Menika wujudipun mijil kedempel. Kula tepungaken rumiyin. Menika saged panjenengan isi patetan. Nanging juga yaning talaga kadi langit membang tepas wulan upamaneka kawyak korining panti busana ya sasana busana ana teja angeng wong cayek titik janing risang teman putri kang wijil saking tepas wangi salah singipun niki mangke panjenengan makaten nggih. Lah, sak menika kula nyubi. Atur kawit gatosan bilih menawi panjenengan bikak gending kapisan menika kapara santer. Nanging rikala panjenengan sampun babar pangandikan menika dipun lirahaken kados mekaten. Dados gending menika namung pinangka iringan, humiring panjenengan. Dados mboten oyok-oyokan. Ngaten ya panjenengan ngendikan madya kemawon menika sampun saged kapidhanget dening ingkang sami nyarawuh. Ora bedam ramanem datana sabawaning walang salisik ron tanubah samirana tan lumampah. Dipun jumbuhaken kaliyan laras wonten panjenengan. Arep tidem ramanem tan ana sabawaning walang salisik ron tanubah samirana tan lumampah. Jumbuh napa mboten? Dados panjenengan jumbuhaken. Arep tidem ramanem tan ana sabawaning walang salisik rono tan obah samirana tan lumampah dupi mulat kasulistyaning Dyah Ayu Indirawati ingkang wijil saking tepas wangi pinanggih-pun bapa ibu sayek triputri kang sulistya lir pindhane kadi widodari kang hangeja wantah tumurun ing Marsapada gendhingipun kerangin ngaten nggih. Nah, sak mangke monggo dipun cobi. Menika badhe kula aturaken sinten ingkang sepisanan mesti pambiwara napa menika ngaturaken rerencaning adicara nggih. Monggo sinten monggo nggih Mbika ingkang sinten ingkang rumiyin nyatet panjenengan nggih ingkang nyerat dipun dum-dum para kadang sampun. Oke. Lah menika kula njumbuhaken sampun wingi wonten nggih. Lah sakmenika monggo kula njumbuhaken kalih gending yen kala wingi gending panjenengan menapa menika panjenengan kula suguhi sanesipun. Pambiwara mbuka adicara menika wingi napa gendingipun? Sekar Tejo mijiling mantan putri. Ha nggih. Nggih. Sanika kang buka rumiyin. Lijeng rawuh Rama. Dadi kang buka adicara, ngaturaken rantamaning adicara. Monggo. Kala wingi wonten ingkang kaparingaken Sekar Tejo. Lah menika mangke ingkang kula aturaken menika wau.
mijil kedempel. Dados panjenengan kagungan tabungan nggih. Kada referensi kata. Nggih. Dados kula nate matur ya ning kono Sekartejo, ya ning kono ya aja Sekartejo liyane. Ngaten to? Dados panjenengan mboten dipun napa nititosi, maling kok nganten metu nganten wedok mesti Sekartejo gendinge. Monggo ora, ngoten lho. Nggih, monggo ingkang babar adicara, pambabaring rantaman adicara rumiyin, monggo kula dherekaken. Niki panjenengan badhe kula aturi. Gendhingipun gobet. Kok kaya anu mawon nggih. Kadaran gobet. Cobi, sinten monggo. Mangke yen panjenengan mboten kersa kula mboten wangsul. Kula nate matur winginane panggihan kaping kalih, kula mangke dados operator ngaten to. Nggih, kula dadi kula nu mboten blenjani janji. Monggo. Nggih, mapan panjenengan ingkang pambiwara, kula ingkang operator. Nun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu. Awit wilasaning Gusti Ingkang Maha Welas. Sanitya langgeng tumedhak. Tumanduk kajiwa kasarira. Dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula. Waradin sagung kula wangsa, waradin sagung dumadi. Wonten ngarsanipun para sesepuh saha pinisepuh ingkang hangeng hamastuti dumateng pepoyaning kautaman, ingkang satuhu pantes hanampi sagunging pakurmatan. Para panembating praja ingkang minangka dados pandam-pandoming kawula dasih ingkang satuhu bagya mulya. Para tamu kakung miwah putri ingkang dahat kinurmat. Puji syukur konjuk sahandap pepadha dalam Gusti ingkang murbeng dumadi. Ingkang sampun paring kawilujengan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Temah ing siang menika inggih dinten Minggu Surya kaping 21 Maret 2021. Panjenengan sedaya lan kula saged minunggali wonten dalemipun Bapa Swarsana. Sekalian garwa menika kanthi widodha kalih sagung rubeda. Ngaturi unika bilih ing dinten menika Bapa Swarsana sekalian badhe ngalajengaken rerencening tata cara adat anggenipun malakramakaken putra peswari kinasih ingkang nama Rara Sekar Warsiki. Jinatu krami Bagus Sudardaya putra kakung Bapa Jatikusuma sekalian ingkang ngepidalem ing wonten tlatah Surakarta Hadiningrat. Keparengna kula jejer minangka pambiwara ngaturaken rerencening tata cara ingkang rinakit. Rinumpat saha rinumpaka dening para among krida miwah pawengku karsa kadi mekaten.
Tata cara pinuruwakan kanthi mijile pana penganten pawestri saking tepas wangi tumuju sasana rinengga. Sasampunipun penganten putri lenggah sinambung praptanipun penganten kakung miwah pangiring saha pangipun penganten kekalih. Paripurna tata cara panggih kalajengaken sinduran ngantos dumugi krobongan. Para tamu kakung miwah putri ingkang berbudi darama jangkeping tata cara neta wewarah dalem ing kraton Surakarta Hadiningrat inggih menika besan mertui. Sasampunipun besan sekalian lenggah jajar wonten ing palenggahan tumuli kalajengaken tata cara pangabekten. Mekaten rerencaning tata cara panggih ingkang badhe lumampah. Kula ingkang piniji minangka pambiwara nyuwun tambahing pangestu murih saged meratitisaken lampahing tata cara satemah gangsar lancar. Jumbuh kalian ingkang sampun katetepaken sinambi hanggerantu samektanipun tata cara. Para tamu kula nderekaken lenggah kanthi mardikaning penggalih. Nuwun. Pripun jumbuh napa mboten? Tegesipun jumbuh menika antawisipun swanten ingkang anggenipun micara kalian laras ingkang kababar kala wau sampun jumbuh napa dereng miturut panjenengan? Yen bab anggenipun beberaken menika mangke Bapak Suyata. Ing ngajeng nuwun sewu. Ing ngajeng panjenengan katingal radi sungkawa. Nggih. Ing wingking wau sampun meh ngatrep wonten prayogi. Dados ampun ngantos panjenengan kagending kalian menika onggeling gangsa lajeng panjenengan ngatut nanging panjenengan menika babar adicara. Dados sigra pasorean panjenengan nggih kedah bening. Ngaten kedah bening kedah menika medal nggih napa nggih. Pasorean menika bening sehingga ndadosaken ingkang mirsani menika kesengsem panjenengan. Nggih. Kala mangsa anten eseme gedhe ngoten nggih. Sinten ingkang badhe nyobi malih monggo. Kalih nembe setengah sekawan. Mangke jangkep lho nggih. Dados wonten aso rumiyin salat. Dalam lajengaken nggih. Oh nggih. Dados menika mangke jangkep lho nggih. Menika wau sampun pambiwara babar adicara. Lah samangke lajeng napa wonten malih ingkang badhe nyobi? Putri, Ibu, monggo ingkang badhe nyobi pambiwara mawi gending gobet. Nggih wonten malih pami kondo, ladreng kondo. Nuwun sewu Bapak Dwijo. Nuwun sewu para sederek pawiyatan sedaya menika badhe nderek gladen pambiwara. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kawilujengan. Sinartan atur manganjali, mugi-mugi kuwi dadya srana pranawa wenganing budi tinarbukaning ati, satemahang wimbuhi kukuh bakuh santosa, hanang suliraos batos panjenengan sedaya anggenya samya sumujud sujud wonten padha duayaning Gusti ingkang Maha Suci. Pamoring kawilujengan tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih sanityosa langgeng tumedhak tumaduk sumandha sumanding lumuntur lumintir kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula Waraden sagung dumadi Raharja Rahayu Niskala Satuhu Nuwun. Para sesepuh pinisepuh miwah para pepundhen ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur ngiblat ing panembah ingkang hanggung hamestuti dumateng pepoyaning kautamen pantes lamun pinundi saha kinabekten. Para resiwara, para dwijawara, para pandhita, para kiai ingkang siang ratri tansah nganti kegebengan pustaka suci minangka panuntun pangiblating panembah mring Gusti ingkang Maha Mbekluhuring Budi. Sagya para tamu sinedahan kakung Sumawana Putri ingkang winengku suka basuki sumrambah dumateng kadang wreda taruna ingkang dahat kalengga murda. Kanthi andhap pasuring jiwa raga sinartan nyuwun agunging pangeksama kula pun wiwit ajining rasa kalanana marak sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Hawetri nesaya dening Bapa Suyadi sekalian ingkang saperlu kadhawuhan miyawarakaken hanggenipun kepareng netepi darmaning sepuh badhe ndhawuhaken putra putrinipun inggih menika Nimas Ayu Devi Setiawati ingkang badhe dipun dhawuh nak Raden Bagus Bayu Ananda putra kakungipun Bapak Guntur Imam Setioso kalian Ibu Sumini ingkang pidalem ing Desa Kauman RT kalih RW setunggal Kelurahan Pati Kidul lumebet wewengkon Kecamatan Pati Kabupaten Pati. Para tamu sinedahan perwakaning atur sumangga nun langkung rumiyin panjenengan sedaya kula dherekaken hangunjukaken gung panuwun dumateng Gusti ingkang Maha Mirah tresna lan asih. Bilih wanci siang menika panjenengan sedaya lan kula pinarengaken kempal manunggal hamba bar bingar wonten ing wisma pahargyan ngriki kanthi hananggih wilujeng nir ing sambikala. Para tamu sinedahan kakung putri ingkang winahya suka basuki tata cara ingkang kapisan rawuhipun calon pengantin kakung sapanderek. Sasampunipun utusan sapanderek sampun kapareng lenggah kanthi prayogi tumuli kanthi ndakaken tata cara lung tinampen ubo rampen ijab kabul. Para tamu sinedahan, tata cara ingkang angka kalih nun inggih tata cara ijab saha kabulipun calon pinanganten kekalih
Sakrampungipun acara angka kalih pun kalajengaken adicara wondene tata cara ingkang pungkasan nggih adicara panutup. Para tamu sinedahan ingkang sinubeng pakurmatan mekaten menggah urut lampah ringkes tata cara pahargyan ing kalodhangan siang menika. Salajengipun mugi saking Purwa Madya dumugi ning wusana Gusti ingkang Maha Agung tansah paring pangayoman hayu rahayu ingkang tansah tinemu. Nuwun nuwun matur nuwun. Matur nuwun Bapak. Trep. Dados pancen jubuhaken andhap inggiling laras menika saged jubuh kalian andhap inggiling swanten kita. Menika langkung endah. Lah supados saged mekaten pramila nggih asring gladen. Dados umpamanipun kala wau karmanipun menika midhangetaken lelagon dangdut. Dangdutipun dipun kirangi. Menawi ancasipun wonten ing pakapanata caran nggih pancen kula ajab supados panjenengan asring midhangetaken ungeling gongso. Nggih. Awit ing mriku mangke panjenengan saged temtakaken. Menika wau kados mekaten wiramanipun kados mekaten nggih. Lah krana kita tasih gladen, kula maklum nggih mawon. Lah menika wau mbok bilih saking panjenengan elingaken gongso lajeng kedah jumbuhaken seratan utawa pangucap sehingga supe wonten ing pasuryan. Nggih, pasuryan panjenengan dereng babar swasana. Terus swasananipun panjenengan taksih madya kemawon. Nuwun sewu menika. Terus sambutan-butanipun panjenengan saderengipun matur menika mbudidaya kanan kiring lajeng atur esem ngaten. Mangke salajengipun dadi saged jumbuh. Ngaten. Nggih. Menika wau gendhingipun kados mekaten. Tegesipun mboten ateges kula mathoki mboten nanging kula sampun matur gendhing kathah. Lah monggo panjenengan mangke saged milih-milih. Lah nika mangke kula badhe ngaturi mbok pilih gendhingipun ingkang mboten jumbuh. Jumbuh mboten. Lah nika mau sampun babar adicara samenika ingkang kaping kalih Banyodra manten putri Toda menika wau kula aturaken ingkang kala wau mijil kedempel nggih mijil kedempel menapa badhe dipun sekari rumiyin nggih mboten menapa. Dados manten putri Manjing rumiyin. Lah niku nun sewu ngaten. Nun sewu saumpami kangge njejagi larasipun mboten trep awit audio nggih, mboten mawi tindingan. Menika mangke panjenengan akali kanthi menika wau pitembungan. Sasampunipun panjenengan nyekar utawi bawa lajeng lah menika ta wau, lah menika ta wijilira risang temantian putri saking Tepaswangi
tinon saking Mandruwa, tinon asri, nggih, mijil asri. Menika ingkang midhangetaken boten badhe njumbuhaken laras panjenengan bawa kala wau kalian laras gending ingkang mijil asri. Utawi mijile risang temanten pindha sekar ing Taman Sari, nggih to, Puspawarna. Mboten badhe dipun jumbahaken benten menawi lajeng bawa dawah gending. Lah menika nggih pun bentenaken bawa lajeng dawah gending. Menika pancen kedah laras. Kados dene umpami bawa wonten panembrama dandang gula. Dawahipun mangke kedah nggih pancen kedah sami kalian laras ingkang ngiringi ngaten. Nggih, dados ingkang anggenipun ngakali lah menika to warnanira. Ngaten niku pun ngakali. Monggo dipun cobi. Nggih, dipun paragani piantun kalih Nyandra manten putri. Saniki kersanipun anggenipun Nyandra menika wonten ingkang dipun pandeng lan wonten ing mriki tuwuh pamikir utawi sagedipun reka-reka menika nyuwun tulung kadang siswa putri ingkang tedhak saking mrika. Nggih. Tedhak saking mrika dipun bayangkare dening nggih ketok-ketoke dadi manten-mantenan. Niki wingi kula sampun monggo lho sing nganu ingkang dereng nggih. Ingkang dereng Bapak sinten imam napa niku sing kepengin napa nyandra temanten putri. Monggo. Dalem niku manten putrine, manten kakunge mangke. Nggih, manten putri sik. Lah manten putri ya diamping-ampingi to, panjenengan kekalih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu minul yang budi. Sampun wonten sasmita saking Ibu Juru Sumbaga. Bilih panganten pawetri sampun purna anggenipun ngedi busana pramila daya-daya arsa. Kakanthi lenggah ing palenggan rinengga. Kang kadulung roncen melati maleloka tonton Rina ngwangi tansah dadi impen bapuntone pantes digoleki dununge wong manis ingkang mawi wukuyo para tamu kakung sumamono putri ingkang tansah pantes kula hormati mituhu dawuh pangandikanipun Ibu Juru Sumbaga bilih Sri Atmaja temanten putri sampun paripurna anggenipun ngadi sarira miwah ngadi busana. Lampahing tata adicara kapurwakan kanthi mijiling temanten putri manjing pring sasana pinajang. Praptaning temanten putri kepareng badhe kabiwada ungeling gending ketawang napa niku wae. Mijil gentempel.
binarung suarane pradangga munya hangrangin hamba par ketawang sekar tejo napa mijil kedempel kaya naga ngambar arum katiuping samirana manta kawis tinggal jengkaring temanen putri mijil saking Panti Busana. Panti ateges papan busana ageman. Mijil saking Panti Busana ateges miyos saking papan ageman. Nedya sumarak wonten ngarsanipun para tamu manjing ing salebeting sasana pahargya. Temanten putri ngagem busana kang sarwa retna hangimba busanane garwanata katon pating kalebyar pating pancurat lamun rinumpaka ing ukara yayah silih pernah hangagem puspita rinonce ingkang uklira kasampiraken ing pamidangan kanan lamun katiuping samirana kongas gandane hangebeki sajroning sasana pahargya endah edine busana hangimbui gandes luwes olah bawane lamun cinandra ical sipating jalma sawantah panyayah Bathari Ratih ngejawantah tindak ira Sri Atmaja temanten putri hamucang kanginan lengkeh pindha singalupa sapecak mangu satindak kendel pangudas maraning driya ingkang dereng kawijiling ing lesan hangrantu prataning muda taruna minangka gegandheleng nala wis handung kaprapta humyan kang tinuju temanen putri nulya kalenggahaken ing sasana rinengga hangrantu laksitaning adicara ingkang sampun tinamtu monggo. Pripun sampun wani tampi panjer dereng? Nggih. Kangge sasmita nyigek ungeling gongso. Senajan operatiripun panjenengan piyambak menika prayogi lajeng boten kendel nanging sinegek ponang pradangga kang munya hangkrangin tumuju ing laksitaning adicara kang rinentam tawi tadi gitu. Terus kaya-kaya niku panjenengan niku wonten ruwangipun wonten kancanipun ingkang operator utawi wonten yoga ingkang babar gending sinegek ponang pradangga kang hangkrangin nggih nggih sinegek ponang pradangga kang munya hangkrangin ngaten iki sae lajeng menika mijilipun temanten kakung monggo sinten ingkang badhe dalem mantene milih jenengan milih para tamu sinedahan ingkang kinurmatan duta pamedhuking panganten kakung inggih menika Bapak Wardaya miwah Bapak Warsena sampun paring sasmita bilih panganten kakung siaga sowan hanetepi tata krami panggih patrapipun penganten kakung
kabiwada sinubagya ing sih kawilujengan. Ladrang wilujeng sampun ngumandhang ing awang-awang kapiyarsa ing sasana gati minangka tengara praptanira penganten kakung binoyong dening para pangiring saking Wisma Palerman kakanthi manjing sasana wisuda. Tindakipun kakanthi sesepuh kakung cacah kalih minangka pralamita bilih para kasepuhan badhe tansah siaga hangampingi dumateng Bagus Sujatmika ingkang nembe palakrami murih saged lempeng wonten margining Gusti ingkang Maha Suci. Temah bagya ing donya prasasat kadi ing kaswageran jati mangagem busana awarni cemeng sinulam werni rukmi jumbuh kalawan busananipun penganten wanodya praceh nani bilih anggenipun hanya tarukmi Rara Sekar Waraskiti sampun nyawiji lair tumusing ati kawimbuhan mangagem kula kanigara sinulam benang kencana Kuluk kanigara minangka pangageming ratu pratandani Bagus Sujatmika bedine tansah ngupaya dados tiyang ingkang pinaringan derajat inggil langkung-langkung tataran panembahipun kadi ginilak tindakipun panganten kakung miwah pangiring kawis tingal sampun dumugi korining pahargyan suwuipun ladrang wilujeng tengara kandhek tindakipun penganten kakung hangrantu tumapaking tata cara panggih matur nuwun. Monggo kalajengaken menapa menika panggih lah mangke wonten ing adicara dulangan dipun paragani napa mboten ya nggih menika kula lompati kemawon cobi mangke menawi panjenengan pas wonten tumapak wonten adicara dulangan menika gedhengipun laras semaya gitu dadi nglaras ing rasa biasanipun sayektosipun menika saben perangan-perangan menika kandhek gangsanipun menika kandhek nanging kala mangsanipun juru sumbaga menika lajeng kemawon dados mboten wonten andhegipun pamenipun rampung menika pidatigan menika mesti wonten kandhakipun awit mangke gendhingipun gantos ngaten nggih lajeng mangke sampun dumugi robongan menika kedahipun nggih kandhik sawetawis lajeng ingkang pambiwara menika maring ngaturi menika sasmita gedhing lajeng mangke minggah wonten ing mami kok linaras jroning kandha utawi ngembang
napa? Blimbing, nggih. Moyo, nggih, ngembang blimbing pamanipun. Lah, menika kathahipun kangge pepaes supados sae menika dulun punggel. Lah lajeng nembe daran nggih, dulangan pami ngaten. Lajeng wonten daran menika mangke dipun selipi, dipun sisipi kalian Asmaradana. Nggih, dados panjenengan nyandra sakedhik mangke lajeng wonten napa menika nyekar. Cobi. Monggo dipun cobi. Mangke nek mboten dipun cobi darang ngapusi. Sinten ingkang badhe ngasta monggo. Nyuget. Ayo. Ingkang mriki pripun? Para tamu kakung miwah putri ing minengku ing Sukarahayu sampun samapta penganten kalih badhe nindakaken adat panggih tetilaraning para luhur dik rikala semanten panggih pinanganten kekalih menika kula lompati kemawon dados wonten mboten panggih nanging dahar 5 ancas kula panjenengan mangke wonten ing satengah-tengahipun daharan lang tinulang menika panjenengan bawa Asmaradana menawi dereng saged panjenengan ingkang nyandra mangke kula tak nyobi-nyobi dados mangke dipun cobi-cobi mangke kersan ancas kula menika panjenengan kagungan gegambaran ngaten. Lah menika lah nyandra tulangan mangke sak tengah-tengahipun menika lajeng kababar bawa Asmaradana. Mohon mangke cobi ya. Tapi jenengan nyandra monggo ngatur. Purna hanitipaken kajugembaya wonten ngersaning ingkang ibu tumuli penganten kalih lenggah malih wonten palinggahan rinengga nindakaken tata cara dahar klimah utawi dahar sekol walimah winastan dahar klimah karana anggenipun dahar namung sakeplasan kewala. Ewa dene sinebat dahar walimah karana kekalihipun nembe nindakaken walimah sinangkaaken sah pranataning adat Jawi minangka palakrami. Ingkang kadahar awujud sekol warni jene pinaringan lelawuhan jengkep saking wulu wetuning bumi kaprah sinebat sekol rendeng utawi sekol purna
minangka tandha raos unjuk syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Mirah ingkang sampun paring kacekapening buga dumateng titahipun. Gegarane programe tutu bondo tutu rupa among ati pawitane luput pisan kena pisan lamun gampang lamun gampang luwe gampang lamun angel kalanggong tan kena tinumbas arta anggenipun dahar kanthi dulang dinulang mengku pralampita satunggal lan satunggalipun badhe tansah nyengkapi kabagian lahir lan batos sadangipun lelayaran ing samudraning bebrayan agung menika bagya mulyaning panggesangan badhe tansah dipun lampahi sesarengan ing salamipun matur nuwun. Kekareneng wong akrami tutu pandha tutu rupa among ati luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel tan kena tinumbas arta kalah Kang Mas niku lho kok neko-neko lho paminipun kados mekaten. Dados kajubahaken laras dados panjenengan medhipun laras menika wau kandhapen panjenengan dados ical. Penit suara putri. Nggih, makaten monggo sumene rumiyin. Nggih, monggo kula dherekaken aso rumiyin pilih. Oh menika salat nggih. Oh sampun rampung. Kula malah kurang. Nggih matur nuwun sanget dados menika gegambaran nun sewu kula matur gegambaranipun kangge menapa nggih kagem wimbuh-wimbuh mbok bilih mangke kangge ngrenggani swasana wonten ing
pawiwahan wonten ing pambabaring adicara saengga non sewu mbapilih saged ngimbuhi endahing swasana. Nggih, dados wau pathetan. Mangke saged non sewu kula tansah buka diri menawi wonten ingkang ngersakaken mundhut pirsa utawi sapejagong kalih kula monggo lumantar HP nggih monggo menawi badhe tindak wonten ing pondok kula nggih monggo menawi kula dipun timbali wonten pundi sarasian inggih nderekaken gampangan nanging aja digampangke mekaten non sewu ingkang saged kula aturaken mugi senajan namung sakedheping neta sakeplasing tatit bebasan mugi tansah piguna ing mangkenipun lan ngrembakaning seserepan menika sumangga panjenengan kula dherekaken. Mboten wonten bab ingkang saged kula endani awit kalau manungsa limrah lepat menika sandangan kula kirang ugi tansah wonten ing badan kula pramila sedanguning kula pepanggihan kalian panjenengan sedaya kalepatan kekirangan kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Mekaten mugi tansah rahayu ingkang tinemu bagya mulya kang pinanggya sakondur panjenengan ing mangke saged dados caraka pangrembaka budaya Jawa. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir. Matur nuwun dumateng Rama Pramana minangka dwija gending sekawan gending. Perlu kula aturaken dumateng panjenengan sedaya bilih mangke taksih pinanggih kalian Rama Pramana. Wonten ing pundi mangke gladen panembrama badhe panjenengan badhe winisuda menika wonten panembrama. Ingkang gladi mangke Mas Pramana ingkang menika mangke taksih pinanggih panjenengan malih. Terus ngaten menika mangke tesih remen-remen malih seneng-seneng. Mekaten menika malah sampun kepara langkung mboten napa-napa nggih. Sampun menika piguna dhateng panjenengan. Semoga dumateng para kadang ingkang badhe atur palapuran kasumanggaken suwangga. Matur nuwun paring sesarepanipun maring para siswa mugi tansah migunani mring bebrayan agama nusa lan bangsa sampun Bapak matur nuwun areng sesarepanipun maring para siswa mugi tansah migunani mring bebrayan agama nusa lan bangsa. Sampun Bapak. Menawi mawon boten kepleset. Majeng mriki wong panjenengan kula wangsuli panjenengan. Oh ngaten. Matur nuwun mring sadya wigatospun maring pawiyatan mugi tansah
migunani ing bebrayan menggah ing usolan bangsa. Sampun itu. Oh inji. Dumateng para katang siswa berkedah 29 monggo kula aturi jumeneng sawetawis. Alhamdulillah. Dumateng para kadang sedaya saksampunipun nampi seserpan sakderengipun panjenengan kondur dumugi dalem panjenengan suwang-suwang, monggo sakmenika sami manungku puja nyuwun dedonga supados ing samangke dugi dalem selamat aman lancar lan barokah. Monggo manungku puja dipun wiwiti. Manungku puja purna. Makaten kula aturi sugeng kondur sugeng pinanggih kalih para keluarga ing dalem, mugi Allah tansah paring slamet aman lancar barokah amin. Sampun grogi yen ngendikan niku ampun deg-degan ketinggalipun deg-degan. Matur nuwun sugeng kondur mugi tansah pinanggih karahayon dumugi ing dalem sowang-sowang. Paring berkah.